من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء على الهدى والدلالة إلى الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن أفصح الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. يا أيها الناس هو بيرا بيرا منوسو
kulu mangano sopo siro kabeh mimma sangking barang fil ardi kang tetep ing dalem bumi halalan hale halal halun utawi dawo halalan iku dadi hal tayyiban kang enak sifatun utawi dawuh tayyiban iku sifat muakkidatun kang ngukuhaken ay mustaladzan tegesi kang enak wala tatabi'u lan ojo anut sopo siro kabeh khutuwati ing piro-piro langkai turuqa tegesi piro-piro dedalane asyaitani syaitan aitazjinahu tegesi maes-maesini syaitan innahu setuhune syaitan lakumiku kedue siro kabe aduun musuh mubinun kang nyoto bayinul adawati kang pertelo permusuhani innama pemastini yakmurukum merintah sopo syaiton ing siro kabeh bisui kelawan kelakuan dosa al-ithmi tegesi dosa wal-fahsyai lan kelakuan jember fahsyak niku Allah tapi seringkali nek kula ngaos niku dimaknani jember. Dadi lek ana wong jember aja tersinggung ya. Al-qabihi kang Allah syar'an ing dalem syara'. Wa antaqulu ay wa ya'murukum an taqulu lan merintah sapa setan ing sira kabeh ing yen to ngucap sapa sira kabeh alallahi ing atase Allah ngucap ma ing barang la ta'lamuna kang ora weruh sapa sira kabeh ing ma bayani min tahrimi sangking ngaramaken malam yahrum barangkang ora haram wa ghairihi lan liyani tahrimi malam yahrum. Jamaah majlis ta'lim rahimakumullah, dalu niki nerusaken ngaos Tafsiril Jalalain ayat 168 dan 169. Gusti Allah dawuh ya ayyuhan nasu sing dikhitopi berarti menuso menuso kabeh kulu mimma fil ardi halalan tayyiba mangano rezekini Allah sing diwenehna Allah ing dalem bumi niki nek mangan milio nomor siji sing halal. Rezeki niku kan
sing haram ya disebut rezeki. Warizqu ma yanfa' walau muharrama. Pokoke barang sing iso manfaati rupa duit, rupa panganan, rupa lian-liane iku aran rezeki senajan haram. Tapi kula panjenengan diperintah kali Allah milio sing halal. Nek arep mangan, dawuhne Allah mangano sangka rezekiku sing wis tak dumdik bumi, sangka cecukulan-cecukulane bumi, pilin sing halal terus panganan. Krono panganan halal, halal niku makanan niku sangat berpengaruh dalam membentuk karakter seseorang. Karakter orang itu dibentuk dari makanannya. Karena apa yang kita makan itu menjadi darah dan daging. Mulane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Man akalal harama asad jawarihuhu syaa'a am aba." "Wa man akalal harama ata'at jawarihuhu syaa'a am aba." Sapa wong sing mangan barang haram, mau tidak mau secara otomatis kaya ana remote, otomatis awak sampean iku seneng ngelakoni barang haram. Kupinge seneng ngrungokno barang haram, mripate seneng delok barang haram, lesane seneng ngucapno barang haram, pikirane seneng mikirno sing haram-haram, kakinya selalu melangkah ke tempat-tempat yang haram, cocok karo sing dipangan. Otomatis nih. Mulane zaman lek duwe anak, dikongkon ngaji kok cek wabote, kok cek angeli, kongkon sembahyang wangel, tapi nek ngelakoni barang sing sifate niku ga ono manfaate, luwe-luwe barang sing haram kok trengginas, dulin kok giat, ngaji kok aras-arasen. Coba periksa, mungkin panganane ono sing kurang beres. Panganan niku sangat menentukan. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam uga dawuh, "Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi." Saben-saben daging sing cukul teko barang haram, maka neraka yang lebih dekat daripada surga. Panggonane wong mangan haram-haram iku neraka, dudu swarga. Mulane lek nyambut gawe, milio penggawean sing halal. Supaya rezeki sing mbok trimo iku rezeki sing halal. Sehingga yang masuk ke perut kita itu yang halal-halal. Kalau yang dimakan itu yang halal, maka secara otomatis anggota tubuhnya gemar melakukan yang taat. Ngaji, giat, sholat jamaah, istiqomah, Qur'ane, giat, iku pengaruh teko sing dipangan. Jadi apa yang kita makan itu membawa dampak. Niki
Sing pertama, Allah memberikan tutor petunjuk kepada kita mangano, tapi pilih sing halal. Lajeng tayyiban, ternyata halal tok iku gak cukup. Sing halal, tayyiban, sing enak. Islam ini nemen oleh ngenak. Kula sampean mangan mawon dikei petunjuk kali Allah. Nek mangan niku milio sing halal terus sing enak. Dadi lek ana wong muni Islam itu mengajarkan kita gak oleh mangan enak-enak iku rek. Iku goblok keliru. Wong Gusti Allah mawon merintah mangan kongkon sing enak kok. Milio sing enak. Kecuali nek sampean bahas wong-wong sing ahli tasawuf, wali-wali sing riyadha iku wis dudu konteks bahasan kita. Ini bahasan secara umum. Mangan iku milio sing enak, gak cukup halal tok. Halal tapi istiqomah tahu tempe. Ya gak cerdas-cerdas kaya koni iki. Mulai biyen pancet judek kae pikirane. Wong pancen isu tahu tempe, awan ketemu tahu tempe, bengi ketemu tahu terong. Ya apa terong? Terong iku enak. Jare ini wong lek mangan terong iku garakno anu apa? Lemes. Garak no lemes gitu. Mulayin. Layin itu lemes. Iku sama digoroi londo itu. Iku makolai londo itu. Aslinya terong itu tambah Malah sakwali duduk mulayin mukawi nguatno malah. Syukur gak istiqomah nemen-nemen. Terong enak. Iku arek pondok itu lho. Arek pondok iku syahwate gede-gede. Lek wis ketok santriwati iku waduh wis. Sarung ndak ketemu karuane. Nek ketemu jamak mu'annas salim, wanya ini kakan mangan terong. Sing dipangan bendino terong. Terus gak tahu katok wong wedok, wah tambah dadi. Kemudian apa? Kangkung. Cuma yojok kangkung tok. Pentino kangkung. Wetenge lek dipedhel koyok barongan akhire. Isine cukul-cukulan tok. Mangan sing enak-enak. Enak iku bervitamin. Bermutu. Nggih to? Nyehatno, bergizi. Gizi iku penting. Supaya napa? Kula sampean awakne cek sehat. Mangan sing enak-enak, lek ana rezeki tuku panganan sing enak-enak. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku nek wonten daharan sing sae nggih, dahar sing sae. Nek napa niku iwak sing disenengi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku al-lahm. Daging. Kanjeng Nabi niku remen dahar daging. Daging niku nek dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidu ta'amid dunya wal akhirah. Bendarane panganan
sing ana ndek donya karo ndek akhirat iku besok daging. Wong saiki kadang-kadang daging dihindari. Oh, cuma mangan daging kok darah tinggi kan. Keliru sing garane darah tinggi ku dudu daging. Malah greh niku lho. Iwak greh klotok sing asin-asin iku sing garane darah tinggi. Dadi wong fakir kok darah tinggi, berarti gak akan mangan klotok niku jelas. Nek daging iku lek kakean kolesterol, dudu darah tinggi. Ya mangano daging, pokok sing penting ojo sembarang iku gak oleh kebabas. Sing ndak oleh niku lek kakean to. Mulane kulu washrabu wala tusrifu. Wala tusrifune niki sing sering dilalekno. Kulu washrabune dieling-eling, wala tusrifune gak tau dieling-eling. Wabeh sampean mangan opo ae, Pak? Duduk daging tok sembarang nek kebabas niku nggih dadi penyakit. Kangkung tok gak tau daging. Ya suwe-suwe kena penyakit. Daging tok gak tau mangan sayur, ya suwe-suwe ya dadi penyakit. Kudu imbang, ngeten. Woh-wohan ya dipangan. Kanjeng Nabi SAW niku nek woh-wohan sing paling diremeni niku diantarane al-bittikh wal-inab. Bittikh niku semongko, niki ahabbul fawakih ilan Nabi SAW. Al-bittikh wal-inab semongko kali anggur niku remenane Kanjeng Nabi. Mulane zaman lek iso nyetoko di omamu semangka ambek anggur niat ittiba nang Kanjeng Nabi. Oh iki remenane Kanjeng Nabi, ngoten lho. Sembarang niku dicocokno. Niat lek zaman niate ittiba nang Kanjeng Nabi mangane malah oleh ganjaran. Aku kulkasku tidak tahu kosong. Buah-buahan tok sembarang. Mulane delok nawakku seger terus. Lah sampean modele kaya wong remek ngomongnya tidak tahu mangan buah-buahan. Mangan-mangane kersem. Buah-buahan itu tidak bermutu. Sing bermutu ngono lho. Semangka, anggur, rambutan. Ojo duren ae kon pangan. Duren niku yo enak, tapi ojo akeh-akeh. Nek kebabas yo garakno penyakit. Pokok kabeh niku nek kebabas garakno penyakit. Lek mangan sing enak. Kanjeng Nabi ku seneng daging. Kanjeng Nabi ku seneng semangka. Seneng anggur. Seneng rutop. Seneng napa niku harisah sarit. Harisah niku termasuk nggih sing diremeni Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syair, khubzu syair, roti gandum niku nggih remenane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuwi iki makanan-makanan yang berkualitas. Dan ternyata sing diremeni Kanjeng Nabi niku sudah diteliti secara medis niku menyehatkan. Paling banyak dan paling sering yang dimakan Kanjeng Nabi niku ar-rutab at-tamr nggih niku kurma rutab, terutama kurma ajwa, lajeng alma air, itu yang paling banyak dikonsumsi oleh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itu terbukti ternyata menyehatkan. Wake lho. Sing secara medis iku sak temene njiplak nyong nyapa niku mundut saking ajarane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antarane niki nggih
Kanjeng Nabi niku nate mulang Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nek badhe dahar nutul uyah. Sak tutul mawon aja akeh-akeh sak sendok ngene. Sak tutul, tul. Templekno nang ilate. Mari mangan sak tutul maneh. Insyaallah gak bakalan gampang loro weteng. Bisa ngilangno 70 macam penyakit yang berhubungan dengan perut dan pencernaan. Niku wulangane Kanjeng Nabi nang Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajah. Lajeng nek wong basa. Wong basa niku mesti nek mokel wayahe buka sing diwulang Kanjeng Nabi napa kurma kali banyu kan ngoten to. Ternyata itu terbukti secara medis bahwa yang terbaik setelah berpuasa itu yang manis-manis lalu diikuti dengan air. Lah ngombe niku secukupnya ana ukurane. Ah sampean nek pin ukurane ya takono dokter aja takon aku. Lek diterus-terusno mbahas ngeten tok suwe-suwe pengajiane kaya wisata kuliner akhirnya. Terus mangan niku ya ana adabe, ana tata kramane. Kanjeng Nabi nek mangan mboten sembarangan. Nek dahar Kanjeng Nabi niku nganggo adab tata krama. Di antarané napa? Kana sallallahu alaihi wasallama yakulu ma wajad. Sing didahar nggih sing wonten mawon. Sing ana didahar, sing gak ana ya wis meneng. Niku Kanjeng Nabi. Hasaman nggih mestine kudune ngono, sing dipangan ya sing ana. Lah lek gak ana apane sing gak dipangan? Ya pancene kudu sing ana kan ngoten to, Pak. Yang ada dimakan, yang ndak ada jangan dipaksa untuk diada-adakan. Mukso-mukso kepingin mangan sampai utang-utang itu gak oleh. Ya wis sing ana iku wis panganan nikmat ana, ngoten to. Lek pancen ana mu tahu tempe ya wis gak apa-apa. Wis tahu tempe iku wae teteken sing istiqomah. Nggih to. Wong pancen ana emek iku gak ana maneh liyane. Nggih to. Nek ana liyane ya sing liyane melok dipangan. Lajeng napa? Wa kana ahabbu at'ami ilaihi ma kana ala safaf ala dhafaf. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku paling remen dahar nek rame-rame. Dahar nek kathah nggih ma kasurat alaihi al-aidi niku jenenge dhafaf. Kanjeng Nabi niku remen nek dahar niku bareng-bareng ngoten lho. Mboten ijen-ijen. Mulane zaman wong nek mangan barokah niku mangan bareng-bareng niku barokah. Ta'amul itsnain kafi tsalatsah. Sing mestine cukup dipangan wong loro iso cukup gawe wong telu. Sing cukup gawe wong telu iso dipangan gawe wong papat. Mulane zaman nek acara-acara hol-hol niku bagian mangane wong papat, wong limo barokah. Titik-titik tapi bisa wareg. Kan ngoten nggih? Niku jenenge barokah. Mulane Kanjeng Nabi niku remen dahar niku remen bareng-bareng ngoten niku. Wa kana idza wudi'atil ma'idah niki dungane Kanjeng Nabi nek badhe dahar. Nek wis siap daharan niku Kanjeng Nabi badhe dahar niku mesti ana donga sing diwaca. Sebab wong nek mangan niku gak maca donga dibarengi karo setan. Saman golek rejeki, golek panganan karo gawe anak, iku setan melok bersekutu. Wasyarikhum fil amwali wal aulad. Termasuk mangan nek gak maca
Donga dhisik dibaringi setan. Golek dibaringi setan, muasi wis embu ping telu gak warek-warek. Ya ana wong mangan niku wake ngeten munjung. Piring niku munjung. Iku dipenyet. Kena ketok munjung. Mangan. Wis entek sak piring gak cukup. Nambah maneh. Mboten kapiin ngoten niku. Iku sing ngarani penyakit iku. Saman delok rata-rata wong penyakiten sing kena kencing manis, diabetes, kolesterol, darah tinggi mesti kakean mangan. Nggih to? Wake-ake kakean mangan. Wong nek gak pati ake-ake mangan niku insyaallah sehat. Kanjeng Nabi niku waktu dikirimi hadiah dokter teko penguasa Mesir Gipsi diparingi hadiah kali budak wanita yang kemudian dinikahi Maria Al-Qibtiyah kemudian diberi hadiah dokter untuk ngobati wong Islam teng Madinah. Ternyata dokter niki praktek selama berhari-hari gak ono pasien blas. Gak ono wong Islam sing teko mertomba mrene gak ono. Sampai heran. Saking penasaran nih, akhirnya dokter nih kita akan nang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi, nopo resep jenengan niki umat Islam nih. Resep nopo sing jenengan paringaken kok sehat-sehat. Kula pun pinten-pinten wulan praktek teng ngriki. Mboten enten blas setunggal tiyang sing loro teng kula niku mboten enten. Sing mertamba niku mboten enten. Jenengan paringi resep napa? Resepe Kanjeng Nabi sederhana. Nahnu qaumun la nakul hatta naju wa idza akalna la nasyba. Kami ini sekelompok kaum yang tidak makan kecuali kalau lapar dan kalau makan tidak sampai kekenyangan. Ngoten nggih? Nek mangan niku ngenteni luwe, gak mangan. Niki nek secara kedokteran medis biasanya diatur jam sarapan itu jam sekian, makan siang itu jam sekian, makan malam itu jam sekian. Nek Kanjeng Nabi sederhana. Nek luwe tok dahar. Gak luwe mboten dahar. Kalau makan, kalau Kanjeng Nabi dahar tidak sampai kewareken utawa kelempoken. Jadi durung sampai warek nemen mandek. Niku resep nek kepingin urip sehat. Ngoten nggih. Dalu nek iso aja mangan di atas jam 8 jam 9 terutama ke atas iku lek iso gak mangan. Kenapa? Wayahi usus istirahat. Saken usus mbok kongkon kerja tok. Wayahi istirahat kongkon mencerna makanan. Kecuali terpaksa. Nah, kecuali terpaksa ya wis gak apa-apa. Mulane kula kepingin belajari ya boleh iso pengajian iki panitia gak usah tak keimangan. Kek sehat-sehat awake. Gitu. Mangan bengi ku kurang apik kok. Napa dongane Kanjeng Nabi bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alha ni'matan mashkuratan tasilu biha ni'matal jannah. Niki dungane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dahar. Bismillah kelawan nyebut asmani Allah. Allahumma ja'alha ni'matan mashkuratan ya Allah. Panjenengan dadosaken daharan niki nikmat kang disyukuri. Tasilu biha ni'matal jannah kang nutu akan nyambung jenengan kelawan nikmat niki
ing nikmati swarga. Lah Kanjeng Nabi niku lek dahar lenggahi nggih nganggo adab, nganggo tata krama. Napa? Kanjeng Nabi niku lek lenggah nek dahar kaya lenggahi wong salat. Dadi dengkul mepet kali dengkul, delamaan mepet kali delamaan. Mboten peting kerangan ngeten mboten. Nggih. Niku Kanjeng Nabi. Lutut yang satu di atas lutut yang lain, delamaan sing sijine ndek dhuwure delamaan sing liyane. Niku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nek dahar. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, innama ana abdun akulu kama yakulul abdu wa ajlisu kama yajlisul abdu. Niki tawadhu'e Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku iki minangka kaulane Allah. Saya ini hanya seorang hambanya Allah. Saya makan sebagaimana para hamba Allah itu makan, dan saya duduk sebagaimana para hamba Allah itu duduk. Niki andap asore Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana la yakulul harra. Kanjeng Nabi niku mboten remen dahar sing panas-panas. Sego sing panas dipangan. Aja entenono adem. Nggih, rada-rada anget iki wis teng rada adem niku baru didahar. Kanjeng Nabi dawuh sallallahu alaihi wasallam, panganan panas niku sing nemen panase innahu ghairu dzi barakah wa innallaha lam yut'imna nara fa abriduhu. Nek ana sahabat mangan panganan sik panas dipangan sampai ngebul-ngebul. Kanjeng Nabi dawuh, panganan sing panas iku gak ana barokah. Allah tidak memberi kita makan api. Nek ana panganan sing panas, fa abriduhu, tunggu sampai dingin dulu. Aja kesusu panas-panas dipangan. Tau termasuk sing pedes nemen, ngoten nggih. Pedes sampean doyan pedes gak apa-apa, tapi sing sedengan aja nemen-nemen. Ana panganan niku saniki sampai jenenge aneh-aneh. Pokok rujak boleh pedes, nemen pedese lombok yake dijenengi rujak setan. Ana rujak iblis. Boleh saking pedese. Niku mboten sae ngoten niku. Wa kana yakulu mimma yalihi. Kanjeng Nabi niku dahar ya apa sing ana ndek pareke. Kanan kiri nih yang ada di sampingnya yaitu yang dimakan. Dadi lek ana biasa mangan rampatan niku ojo mirih sing ado iku sing ngono kok ana kon pangan sing cedhek iku lho panganan. Wadah ngelangka-ngelangkai wong pelaur kepingin mangan sing ana ndek sebelah kono. Nggih to. Wong panjene enakan sing kono mbek sing kene, ngoten. Tapi niki anu Al Habib Zain bin Ibrahim bin Sumait niku nate rada ngentengno. Meringankan. Memang beliau itu khafif, orangnya sangat ringan. Oh, masalah kul mimma yalik. Hadis yang menjelaskan makanlah yang ada di sampingmu iku lek panganane padha. Lek gak padha yo gak apa-apa ngoten. Gak apa-apa wis digawe enteng ae nggih to. Wong dudu urusan gedhe ae gak apa-apa. Apa maneh sampean ngati lungguhne siji sing sebelah kono rada kiai-kiai nggih to. Sing kene wong biasa wo jelas dudune siji. Nggih. Tapi nek dawane Habib Zain ngene iku wae. Oh iku lek sak macem iku mangan di sebelah iku lek sak macem. Sing kono mbek sing kene padha. Lek mutanawi gak macem-macem warna-warna gak apa-apa,
untuk meringankan mawon. Ngoten nggih. Lajeng wayakulu bi asabi'ihi tsalats wa rubbama ista'ana bir rabi'ah wa lam yakun yakulu bi isbi'ain wa yaqulu inna dzalika aklatus syaitan. Kanjeng Nabi niku nek dahar nganggo driji telu. Nganggo driji telu. Biyen ana kiai pidato buan terkeliru, Pak. Karepe nerangno Kanjeng Nabi itu dari akhlaknya kalau makan cukup dengan tiga jari karepe ngoten. Swanging semangate keliru. Beliau itu kalau makan cukup dengan tiga kaki. Perasamu larutan penyegar Kanjeng Nabi niku tiga jari. Tiga jari. Lah lek iso sampean belajar nggih. Belajar di praktek nong nganggu driji telu ngeten nek dahar mboten mangan ngene mergo mangane wong gak ono tata kramane blas. Kadang-kadang nek kesulitan Kanjeng Nabi nganggu empat jari, yang tidak boleh itu dengan dua jari sebab mangan ya apa mangan gawe driji loro. Kanjeng Nabi dawuh wong sing mangan nganggo driji loro iku setan. Iku adate setan. Dadi sampean lek kepengin terus mangane setan ngene iki, Pak. Driji loro. Kira-kira nggih, kira-kira lho niki, kira-kira. Kan ono napa niku sing mangan nganggo supit niku lho, Pak. Bukan padha mik driji loro. Niku termasuk niru mangani setan niku. Nggih to? Nek iso mangan niku nganggo asta tangan, ku luwe bagus timbang nganggo sendok. Lho, niki nate Pak, napa niku wekdal salah satu nek mboten lepat niku Ki Haji Agus Salim. Waktu numpak pesawat. Zaman niku Pak, utusan Indonesia waktu niku badhe nang luar negeri. Urusane karo PBB. Di sampingnya yang duduk di kursi niku wong Londo, wong Eropa. Wayahe ndek pesawat iki dikeki mangan. Sing wong Londo niki mangan nganggo sendok ambek garpu. Ki Haji Agus Salim niki nganggo astane nganggo tangane. Wisu dhisik wejik terus nganggo tangan. Lah sing wong Londo niki ngrasani tapi nganggo bahasa Inggris. Wah, bahasa Inggris iku ya apa ya wong anyen awak kais. Ya sing ngrasani nganggo bahasa Inggris karepe iku ludulon. Wong Islam, wong Indonesia mangane kompros. Wong wis disiapi tek sendok sik nganggo tangan. Dikira Ki Haji Agus Salim gak ngerti bahasa Inggris. Padahal masih jenggoten ngono iku, Pak. Pakaiane wis pakaian Indonesia songkok. Songkok Soekarno lah lek jare wong Arab niku. Songkok item niku. Tapi bahasa Inggrisnya nerocos pinter, bahkan menguasai beberapa bahasa. Kerungu dijawab bahasa Inggris. Sing kompros iku wawakmu. Waget London. Lho, kok ngerti bahasa Inggris wong iki? Lho kok iso aku sing kompros? Kon mangan nganggo sendok. Sendok iku wis mlebu nang cangkeme wong pira wisan? Pirang penumpang cangkeme sing mangan nganggo sendok. Lah aku nganggo tangan, tanganku iki gak tau mlebu kecuali nang cangkemku tok. You are the kompros. Oh. Sing kompros iku kon dudu aku, ngoten. Dadi ternyata sing apik niku mangan nganggo asta, ngoten nggih.
Cuma sing rawu sing soro niku lek tepak dudu, Pak. Maun. Rawon ambek tangan yo repot. Ya dikira-kira lah sembarang niku. Nggih. Niki sebagian sangka adabe Kanjeng Nabi tata kramane nalika dahar. Insyaallah engko ditutukno maneh. Ditutukno maneh wonten pengajian sing bakal dugi adab tata kramane dahar, nggih to? Sing penting kesimpulane mangan nikmatono rezekine Allah. Jangan ragu-ragu. Allah niku dawuhne Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha yuhibbu ayyara athara ni'matihi ala 'abdi. Gusti Allah niku demen ningali labete nikmate ngatasi kaulane. Dadi nek Allah menehi rezeki sampean pangan, sampean nikmati rezeki itu sampean rasakan, Allah itu seneng. Dikai panganan kok dinikmati. Gitu. Niku Allah demen ngoten niku. Berarti sampean menikmati rezeki yang diberikan oleh Allah dan Allah sangat menyukai hal itu. Kemudian pilihlah yang halal tur bagus, berkualitas, bermutu, bergizi, bervitamin, sehingga akan membuat kita sehat secara jasmani dan rohani. Muga-muga dijembarno rezeki sing halal, halalan tayyiban mubarakan fihi. Amin ya rabbal alamin. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Ya rabbana a'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala lagha asrafna fatub alayna tawbah taghsil li kulli hawbah واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد طش صحبه والحمد للإله في البدء والتناهي والحمد للإله في البدء والتناهي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الفاتحة